Makatan kalau aku sapur saipongan nang ikone re. Recik-recik walu-walu dipun lajengaken Banyuwangi sampun kapiyarsa gleder salajengipun sampur kehormatan. Nggih niki sampur penghormatan dumateng ingkang mengku kersa panjenenganipun Bapak Mukhtar utawi perwakilan. Monggo Bapak Mukhtar utawi perwakilan sampur penghormatan spesial kanggo panjenengan wedal dipun aturaken yo. Jajiin. Ya Pak kula Mukhtar monggo mriki sampur penghormatan keripik gendang Pak Mukhtar godhoe katelo Saman mang janjine gak gelem nyawer awan nyawer bengi. Sangku tak kayu. Tak pake janji sampean. Ya Mbak, ngomongnya mau gak gelem nyawer awan nggih. Aja isini-sini kon iku. Ngene iki aku boleh sungkan. Ya wis gorene nek sungkan. Sungkan aku ngene iki. Panyuwunane liwong ten mriki riyen nggih mboten lho joget sik saref. Dhisik dorong ngale. Ya wis gak apa-apa. Pokok lunas. Liwong samboyo cak minun. Matur nuwun Bapak. Liwong. Sudah wayahnya. Sudah wayahnya. Ayo monggo. Angge monggo. Sing sik durung kenek wong lanang blas. Ayo. Nah. Iki sing entek 5, ayo kene sing wis entek 5. Sing wis entek 5 ngene. Iki sik kae entek lurus tengah. Ayo rene. Saiki ganti kon. Ayo. Sing entek 10 iki ganti sing entek 10. Wes. Wes nang mlaku. Oh ya lek ditabuhi. Ah yo rek kon kaya antri BPJS.
Oh nyalak ditabui. Tak dung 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 dung. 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 Aku seneng nek duwe arek koplar-koplar ngene. Awas dong jalan.
Lah kok ngincengi ya masjiin rumah tiba konge dewe. Balik.